Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun saderengipun wonten ing pahargyan dalu punika dumateng sedaya para penonton ingkang dalu punika sami makepal wonten PG Mojopanggung dalu punika. Saderengipun ingkang angka sepindhah kawula aturaken atur gunging panuwun dumateng Kepala Direktur Pabrik Gula Mojopanggung wonten ing dalu punika wonten panjenenganipun Bapak Sugiyanto beserta karyawan dan juga karyawati wonten ing dalu punika ingkang sampun nanimbali kula sak kanca rombongan paguyuban jaranan dalu punika. Lan ugi dumateng sedaya rencang-rencang UMKM pedagang kaki lima ugi kang kawula hormati khususipun dumateng panjenenganipun Mas Andi dan juga segenap pedagang ingkang dalu punika sami handherekaken ngerteni mengipun adicara buka giling pabrik gula Mojopanggung wonten ing dalu punika. Lan ugi dumateng para sesepuh dalasan para iji sepuh ingkang kula hormati, dumateng para bapak dalasan para ibu lan ugi para penonton sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu punika uga tansah kasengkuyung dening para sesepuh saking paguyuban Kuda Budaya wonten panjenenganipun Mbah Wiji lan ugi Mbah Sat
sadar lagi panjenenganipun Mbah Sampir ingkang kawula hormati. Ingkang kasepindah semangga tansah kula dherekaken tansah ngaturaken panggahipun puja puji syukur wonten ngarsanipun Dat Kang Maha Suci, Dat Kang Maha Luhur, Dat Kang Hamur wing dumadi wonten ing dalu punika ingkang sampun ngalimpahaken sedaya rahmat taufik saha hidayahipun dumateng kula panjenengan sedaya saengga saged pepanggihan kinanti ginanjar rahayu boten wonten sedaya pepalang wonten PG Gula Mojo Panggung dalu punika. Sholawat ugi salam tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu punika kula dalasan panjenengan sedaya tansah mawantu-wantu sedaya syafaatipun ngantos ing yaumul kiamah pramila dumateng para penonton sedaya ingkang sami rawuh wonten dalu punika kula suwun idi pangestunipun panjenengan sedaya ingkang sampun karaya-raya dumugi wonten pabrik Gula Mojo Panggung dalu punika Karanteng dalam rangka buka giling tahun 2026 dalu punika mugi-mugi samangke anggenipun karyawan dan juga karyawati terutama kepala direktur Pak Sugianto saderengipun kula matur suwun sanget ewon dene ingkang sampun paring papan saha wedal dumateng kula sak keluarga kuda budaya kang mijil saking leladan Banaran katuran sowan dalu punika badhe menghibur dening para penonton khususipun keluarga besar dari UMKM Tulungagung dalu punika lan ugi tansah kasengkuyung dening kanca-kanca YouTuber Bolong Ngopi dalu punika matur gunging panuwun lan ugi audio sound system ingkang paring support dalu punika wonten pabrik dalu punika. Bapilih para rawuh samangke kawula kuda budaya ingkang badhe ngaturaken menggahipun asung panglipur dening para penonton sedaya kirang nuju prana wonten penggalih panjenengan sedaya. Khususipun para penonton kawula anamung saged nyuwun lumantar ing samudra pangasanga dumateng sedaya ingkang rawuh dalu punika. Lan ugi sumangga samangke kawula kasengkuyung dening para kanca-kanca pangrawit lan ugi wonten tridujangga dalu punika ingkang paring sesulih dening para putra-putri ingkang badhe ngaturaken tari jejogetan saged nuju prana menghibur panjenengan lan ugi dumateng para lenggah sedaya ingkang nderek-nderek ngestani paguyuban dalu punika. Wabilih kawistara sesanti tansah manggya bagya mulya saking kawula kuda budaya boten wonten alangan satunggal punapa. Akhirul kalam wa bitaufiq walhidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Niki mekaten kala wau minangka pambukaning atur saking kawula wapilih dumateng panjenenganipun Bapak Sikus lan ugi Bapak Sadar, Bapak Wiji lan ugi wonten panjenenganipun Bapak Sampir dalu punika kasuwun ngaturaken menggahipun obong dupa minangka hamiwiti menggahipun pagelaran dalu punika lan ugi katuran pinarak dumateng sedaya para penonton khususipun ingkang mapan wonten ing lingkungan pabrik Gula Mojo Panggung dalu punika sumangga sesarengan kalian Kepala Direktur Pak Sugianto lan ugi Ketua UMKM dalu punika wonten panjenenganipun Mas Andi matur gunging panuwun sugeng dalu sugeng amirsani kuda budaya. Monggo Mas Kirun.
Oh, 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 oh. Bayu sesarkan kuda budaya manpos. Pandelong saking pangwasaning Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Mumping dumadi. Yun sedaya idi pangestunipun nenggih para bujangga ning atur kang tansah lumebet. Wonten sajroning sanggar pamujan lumantar saking kuku sing dupa kang kempelun. Dupa ingkang angganda wangi ingkang angebaki wonten sajroning alun-alun kuda budaya Manpos. Gusti Kang Agung Gusti Kang Akarya Jagat pandelong saking pangwangsaning Gusti pandhem wonten sak pucuking grana nyingkrahake sakabehing bela bebendhu ingkang banting kanggo gawe ana sajroning sanggar pamujan kuda budaya Manpos. Nyingkrahake sakabehing Sokerta-sokerta ingkang ganggu gawe bebasan mendung putih padha nyisih mendung abang padha nyimpang mendung peteng padha meneng wak Krake sakabeh ilu-ilu bakas mati tetemel lan uga sak pinunggalane nggih wah Kambro lan uga sing barok wujude kang gedhe sinetron mencoro kandhok ning Rahana. Kan uga siung kang bebayani lan uga gegiri siya Manpos. Kuda budaya kowe. Don kang bapa Sun kang bapa nyuwun mista. Yun saking mandating pangwasaning Gusti Kinarya menggaipun pesut kang wujudipun Kyai Sapadiwan Manpos. Apuk-apuk Jaya Krata Surakrata ya yer wah. Waneka wanton tenceng melek lan uga sak pinunggalane ya Manpos aku nyuwun dedaharan ya mat aku nyuwun dedaharan kang arupi kuku sing dupa. Aluga samangke kula badhe nyuwun pamit wong sajroning akan pamujan ora bakal ganggu gawe. Apa? Kene-kene apa kang dadi slanamu tak turuti lan uga tak pinangkani sawi bare lamun bali yo aneng kandhangmu dhewe-dhewe mak kowe lamun ora bali kok bakal sirna dening pangwasaning Gusti pangwasaning Kang Agung. Wah apa Wan aku ya aku yo bengkel bali yo pamit yo ugi tansah pinanggih rayu anggenipun kuda budaya Hakaye pakaryan wonten sajroning dalu punika para sesepuh kula matur suwun para bapa-bapa matur suwun yen kaya mangkono aku tak enggal bali wah os Was Bapa wiji bapa sadar Argi wonten panjenengan bapa dansan kalau menika panyuwun pamit lan atur pamit aku bali po aku bali ayo bali siji-siji yo ya kira lamun ora bali iku bakal dadi
benduning Allah indaning Allah op katon soporot kadya dening gutur was lengki para bujangane ngatur kang sampun kinarya menggahipun pusaka pecut Kyai Samandiman lan kaseblake gunung jugruk segara asap sasampunipun sira rasa gandha rasa nggih lampun sira bali ana bangkangmu dhewe-dhewe manos matur nuwun panunggal bali Bang aku tajur bali Bang aku ngaturaken duming panuwun dening para sepuh ingkang sampun ngaturaken repopong duka dalem menika Mas. Niki mekaten kala wau menggahipun wonten obong duka lalu kairing dening gara-gara dalem menika sumangga